Anus berkabar rokah, masya Allah, luar biasa, lancar rezekine, tambah sehat, sukses selalu semuanya, baik juga. Mbak Sri Haryanti. Kuisuk keluarga engkau mungkin dalam Indonesia mungkin binaringan sehat walafiat sehat rohani jasmani binaringan panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Alhamdulillahirobbilalamin. Sayyidullahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. La ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd. Min syarri waswasin. Amin. Fil qurabum wa tukhadha bil khawaitu wa tunalu bi rogoibu wa khusnul khawatimi wa yustazkhar wa mamu bi wajihil karim wa ala alihi. Ya Allah, di anu toh, siaran langsung toh. Oh kak, di internet kak. Lah kuwi? Ya mas kuwi video. Lah iki kadengane iki to mbok ojo. Iki sing di. Cedak. Iya, mak barengan yuk. Masya Allah. Anus berkah barokah, masya Allah, luar biasa, lancar rezekine, tambah sehat, sukses selalu semuanya, baik juga. Samawati wal ardu wa la ya'udhu kubduma wa wal aliyyul azim. Mawla wa ni'man nashir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Azim. Astaghfirullahaladzim. Illallah.
di anu to, siaran langsung to. Oh, kak, kan di internet kak. Lah kuwi? Ya wis kuwi video. Oh, lah iki kedengane iki to, Mbok. Iki sing di cedak. Capang, capang. Kue ya. Jakwe, jakwe. Itu lebih banyak kendang, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Mbak Ros kan ini barang telu. Wih, itu lebih banyak. Tidak gelem. Kok ngerti? Cek liopong. Tidak gelem. Sepatu mau. Ya, Bia. Bismillahirrahmanirrahim. Madan bismillahirrahmanirrahim. Emang muluk deh, enak. YouTube sendiri dong muluk. Mesti orang pernah jinem deh pertama kali sama neng Taiwan. Tenang deh, kok enak kok terus biasa. Sebulan dua kali tiga kali. Kan setiap pasien kan dia betul-betul macam. Tambah lemu tangku. Tambah lemu aku. Belum sehat. Mbak. Lah iki kan kelemahan iki kan sakit-sakitan terus aku pas urung aku urung makan iki. Antara wong loro ki krokan iki krokan. Kok krokan iki ki dari aku ora idee iki aku. Wong loro ki senengan iki krok-krokan ya. Kayak aku karo nikane kok. Padahal ora ora tau krokan lho nek ning omah. Rasanya kan gedabal dan serelet uangin. Untuk kembaran aku mbak, gak apa-apa. Legae kok. Gak kodel belas. Dokter ya, dokternya dokternya aku juga. Keruan yuk, sesok keruan mana, sesok keruan mana. Gak mimpi cokok kabel. Tempel. Gak kodel belas. Tempel lo sapa, tempel koyo, tempel apa. Moto iki gentan ku dia dipadep no. Makan-makan guys. Babu Sultan iki lho guys, ngene iki Babu Sultan iki. Ini sih makan ramban bareng. Buannya nek dipoksen sing. Buat nang jek amuk-amuk. Mlebu YouTube, muga-muga sing ndelok ribuan. Mbak kae mbak sampean kae, Ben. Sing ndelok ribuan mbak kae sampean sing ngono nek kene kae, Ben tuh. Kenal. Ini nak tunggana sop deh aku nganu apa 10.000 ya mie apa tuh mbak? Duwi-duwi alhamdulillah ya Allah duwi-duwi tuh mie terus yang ini kayak doang ya? Cokoknya doang ya oh mbak duwi-duwi aku ngerti dong nanya musa akik ngerti kita tergelok mbak, tersiang ha? Bisa pusat sama kayak sama ha mbak lu mbak mau keselak makmuran siang kayak nganu kok Mbak Esa yang anak di muluk-muluk dia senang enak dia gak tak muluk sedep apa wong emang bareng-bareng ini kan enak. Masuk yo ngopi tok aku rung sarapan. Langsung gawe peyek. Pesenan apa? Aku semua tak ngopi. Lu nyetari kok Indo. Oh, berarti peyek jenengan. Yeah. Oh, mangkane. Ayo aku dikandani Mbak Rose ngodeng mangkane. Ndak iya Mas. Aku iki iki paling omahan iki aku ngono. Nek sing aku nukok ora Mbak ndok omah. Kalau di mil gara kadang aku yo nyetok nang omah ini kan gua sapa. Ndak enak banget tenan lempayekmu, Mbak. Suwun. Lah kok ora dikae ngono, ora dikae apa sini? Label enggak boleh. Enggak boleh toko indonya mau. Label sapa? Labele lah kan putih polosan. Biasanya kan tak Mbak Rus nang putih polosan. Ngono. Seneng tak mau toko. Nek sing ana labele kan pabrikan. Tak pare iki wong nang toko indo enggak mau. Engko ndak ngerasa rek ngono eyange kabeh. Gak nentuk induk ngono. Pinter entar Mbak. Aku
kudu ngono selamat yo mbak aku balik bulan 4 tanggal setek tanggal e gak krungu tak ngono nang YouTube cute gendak krungu tanggal le lali tonggone krungu kabeh gak ana wong ngerti pokoke kecuali temene nek kene iku cumule mbak milih sing anu lagi tok pedes mbak kepungan jas kepungan enak banget enak jagang kan kok konen nemen. Yo mama, mama sih yo sawit ya. Mak aku wis tak dehi iki iki tak dehi. Yo. Yo sama. Ojo. Koe kadang kuwi iso ngeli kudu muluk ya, Mbak. Sisi kesebelakene kok. Ngeli koyo dorong. Dorong rene kok. Kadang dorong rene kan kena kempet dimakan neh. Ini dia melalui apa? Aku pemak suwi-wi ini lho, Mbak. Itu yang gak terbang deh ya. Aku senang dengan ada balik. Alhamdulillah, Mbak. Sepias betah. Sudah mulai rapuh tuh. Masakannya aku, Mbak. Masakan enak luar biasa. Tenang, Mbak. Pokoknya. Sama ada sambil, Mbak. Ada sambil. Enak. Sambil tetap. Mbak aku, baru. Gak apa-apa, Mbak. Masa ke doang loro ya, Mbak? Aku udah tuh, Mbak, ngonek tuh kemudian aku kata-kata kak ipar tuku, Mbak, tak ada doang loro, Mbak. Terus aku gak bener, kita tak bagi doang loro. Terinya suka B.U. Terinya kan kayak deh. Enggak, entah-entah aku ngusah ya. Enggak bener, entah aku ngusah guru. Nah, mama malah majikan aku bareng, Mbak. Tak kayak gimana. Enak jadinya. Aku ini gurunya siapa Mbak Ros, aku ngono, aku nak ya status. Gurunya siapa Mbak Ros? Ayam. Nah, Masya Allah, ke siapa yang mau pesen tak telakir kirim lewat atas Mabur. Aku tak umuran dhisik yo, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya mengadakan syukuran sama temen makan bareng-bareng bersama. Semoga bermanfaat, berkah barokah. Selamat sampai tujuan. Pemirsa, bye-bye, love you.